Oke, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten pagi hari ini. Apa itu dodol rasido? Kupuke telat. Iki yo resik-resik kandang. Panas sapu le tak saponane yo. Mau yo wis. Sudah bersih. Ini konae. Wis. Beklek. Nyaponi kandang. Golek sapu nyaponi kandang kacamatanan bareng. Iki kok wis sak tutuk-tutuk. Jadi mangan. Sapu ini kok rana, guys. Sik tak golekne sapu. Ini kok kayak mana? Nyapu. Oke, ala namanya di lelang bosem. Tangkap apa lo? Galak iki ora apa. Sapi ini buat pergi ke sini yuk galak ya. Gak nek pojokan orang, wes. Sapi ini ngeriuk, kudunya dikei kene lho, dikei pring. Engko nek dikei pring, dia kan orang mobat mabit lah pak. Ini lho Rene, kayak biasa nih.
Ini lho, dikei palang kayak biasanya. Ini dikei palang biasanya gak ngarah. Ini lho, lihat ya, nanti ini ya. Ini apa yang kau tampar? Ini lu rapi aja gini, ya. Ayo, bang terus. Iyo, apa itu karo anak esok pun gede lagi yo. Bu Eda ungkul yo. Yang kurang kita tampar di tangan ini jadi sudah kondi lah di jalan orang sudah enak sih ini dipakani barang orang itu ada di mentik gak sih. Duyan. Sing ngisor apa le? Suket glembem ngono. Patok ya pe coplok wis. Megal mati. Ya cuma digal dal. Anu karumboke gede anake. Iki seger. Gak ngotok. Gak jalak ora, jalak yo. Ngeri awake. Wis ketok mentek. Iya wis mendi-mendi. Matang tenan iki. Galak etok lho. Iki lho ri, dikei palangan kene. Dadi nguyohe gak mare-mare. Biasanya karena enak palang ini, cek enak paku pun, saya itik bukaan. Resos. Jadi so kenaan jadi jembar nih, wike cek sedang sapi cok pun. Saya jadi kok ini wajah. Ini dia kulon, malah kebara bekakas. Tenan kini buk ngono kulon remuk, orang ontro. Satu lanang. Wiker-wikere dicoplok kandher. Dikasih. Ini kurang dawa tamparit kurang kecilien gitu. Ya tamparan mesti Mbah tak ngono petet entai. Itu pun nah, nah, gede. Iki kurang Mbah. Iki kurang anggitku tak pendoni misan. Ki wis kendho, Bren. Kendho apa iki cekak tok kene. Gulune netek kae. Kupak itu. Ndih. Ngono iki jenenge kupak. Ngarep delok ora kupak. Iya. Ngono iki tukul neh. Tukul. Tuwek apa tuwek? Karo mboke godine iki sampeyan. Lanangane yo nyetak. Mbok ndi lan arep? Ras mengarit gue nambah terus. Nambah juga entar. Berarti tak ndari tuh santuk. Untuk mah blok kah? Gua ujak mau itu. Kom jambi dek sore gua enggak. Enggak. Kak Rono tengah sih.
di duri malah duri naik. Enggak rugi, bapaknya enggak rugi. Mungkin buat wayah kawin. Di kawinnya enggak apa-apa rinek kawin. Enggak yang bergawe apa. Iya. Wah, ndelok sapi barang. Nggone Mas Ali. Korek. Apa ini dile? Kowe ora gurum lho kowe. Ngelos koplak. Oke, saiki ngresiki omah sing teng kene ngarep nyapu, guys. Kandangnya rampung. Lanjut terus kandang masak sampai matang. Kalau mangan sayur kates dari Mbak Asih Sempluk, gorengan water gosong, jangan asam kacang, iwak asin, tempe gembuk, sambel terasi ini tak tutup segar ini mau oke pemirsa, wis tak cukupi semene konten iki nek iki resik-resik kandang. Sapi telu tritone sak trek. Karo anakku lanang sing resik, aku sing nyaponi resik. Berarti mang langsung masak, jangan asem lawai balur nyambel tempe gembuk, jangan lodeh kate yenek dari Mbak Sen Cempluk. Wis mangan nek bisa ki jangan ora satuku. Ning wit-witan nenek karek mek jane. Tinggal golek adune les bumbune. Ya wis oke, tak cukup semene bila ada tutur kataku sing ora jelas. Mohon maaf keseruane ora sida dodol yo ngene. Gubuk ora gek teko iki arep nang goreng gubuk. Enek sithik-sithik digoreng langsung digowo ning PKU. Oke, matur nuwun sing ndelok YouTube muga-muga berkah karo kahanan umur, agar rezekine dijauhkan bebaya sekolah karo Gusti Allah, dicethekno rezekine, dicethekno jodhone sing rong dibujuk ya.
Wis oke dicenakno duwe anak sing rong duwe anak. Oke, bila ada tutur kata lajeng mohon maaf, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang selanjutnya. Wassalam.